terus kaya lho kaya kaya mau tak ajar mau saiki mambu keri mau saiki wah jan rada mundur lemayang pemlekan ya ngono kowe wani harus diaki sing tak wedeni awakmu ora minggat suara paku wis gawe wirange diaki gereh margane patimu panggal tayone lho wani tenan kowe kuat nadai kekuatane ndara-ndara aku sing lengganeng mburi iki kelakon kowe boyong Bagong lho nggih apa manjire Bagong kok nantangi kados ngaten ya pancen tenan kok nek majri arep ngantemi Bagong sing diantemi aja Bagong ning Antasena sing mbok jotosi Kakang Gatotkaca sing mbok jotosi Kakang Turjo sago dadi sulihe Bagong dijotosi majri Setyaki ah ampun ngoten nggih njenengan menika kok kados ngaten iki tenanan ora ming guyon mula manut wae majri wis kersane piye arep dijotosi nek perlu sampean nggawa godhong si kuning ning sing duduk ya aja Bagong Antarjo, Antasena, Gatotkaca. Iya to, Kang? Iya, Dimas. Lah. Piye? Sida ora? Kok pucet? Kok saged ngaten? Mergo Bagong kuwi abdi kule. Bagong kuwi abdine Pandhawa. Aku ora ketang sithik tau tate digudang Bagong. Tau dimong karo Bagong. Mulane ana wong sing arep gendak sikur karo Bagong aku ora trima. Semono uga Kakang Garo Kakang Turjo ya ngono, rumangsa wis tau dimong Bagong. Nek ana wong sing arep ngantemi Bagong, mesthine do mbelani ora trima. Bagong iki tukang pamomonge anak-anak Pandhawa kok arep dijotosi sak pinake dhewe. Apa nek kira-kira mak cilik ora tegel jotosi Antasena Gatotkaca Turjo dicoba wae. Njajal Bagong ora usah gelut ning mungsuhmu aku wakile Bagong. Ya coba ye. Yo piye? Wong iki nek ora salah iki nek ndi-ndi dibantu karo wong. Ora kok mung sak kepenakmu dhewe dumeh didhawuhi karo kakane terus aku iki berdani patimu. Botak dhewe aku. Saiki piye? Kowe omong apa saiki, ha? Ayo muni yo. Muni yo, guys. Yo. Yo piye ora ya. Yo wis. Ya wis piye? Ya wis Bagong aku. Aku ora sida. Mula sora karo kowe. Tapi ya kok ora sida iki wah, kene wis mempeng e. Kene wis nyewa tukang pukul telu e. Pukul batu bata. Pukul batu kali. Pukul gundulmu. Rasah nesu ngono iki kok nesu ora. Nek sampeyan ora arep melu-melu perkara iki wedi karo putra-putra Pandhawa mundur mana aku ditimbali koko Prabu Ndarawati iso alasan toh mulana tetembungan 1001 alasan mundur Bagong ampuh piye wis terserah nek sing penting sampean aja nganti nyekel karo Bagong nek sampean ndemok kulite Bagong mungsuhe lancur Pandhawa terus siaki Kinarjo Tondo Toto Kromo Toto Kramaning Siad diunggah ungguing Siad itu merap kadang redo yo jalakan Siad itu ora iso basa ora iso ndodok sarta ora ngerti Toto Kromo dadi ciri gedhe ing Werkudara nanging kok beda lawan ingkang dak ruwakake titik lunggan samengko iki beda sing endi Siad ngaturake sembah kalawan pun kakang mongko lumayan jagat kureping langit iki ora ana wong kang wani nampa sembah ing Werkudara aja to jamak lumrah ing ditaswantah nadyan dewa wae ora ana ingkang wani nampa sembah ing Dimas Arya Werkudara lah kok kadengaren temen Siadi ngaturke sembah kalawan pun kakang mengko sawise pun kakang nampa sembah ing Siadi gek ana apa-apa ing bakal tumanduk kalawan pun kakang mula sing gedhe pangapuramu sembahmu ora tak tampa Kresna kakangku Werkudara piye kena ngopo ora nampa sembah Werkudara apa aku nandang luput apa aku nandang
salah tumraping Ratu Ndorowati. Yen pancen aku kleru, yen pancen aku luput, mula kake tuduhno luputku menyang endi. Aja kaduk ati kajron menompo. Apa Siadi ora mirengake sabdaning pun Kakang, pengendikaning pun Kakang. Yen to Siadi kuwi langka ngaturake sembah kawan sapa wae, kejaba mung Sang Ruci Bathara, ya Sang Dewa Ruci. Mula gandeng pun Kakang kuwi jejering titah lumrah. Mengko yen to pun Kakang wani nampa sembahing Werkudara, ndak ana apa-apa sing tak sandang. Mula sembahmu ora tak tampa ning pangestune pun Kakang tampan ana. Ora sudi aku nampa pangestumu. Lho. Apa sababe dene kaya mengkono? Ya, mergo kowe ora nampa sembahe Werkudara. Wong tuwa ingkang ora nampa sembahe Werkudara utawa wong tuwa ingkang ora nampa sembahe bocah enom, tangeh pangestune wong tuwa Dayanana karo uripe sing taruna. Mula gandeng ora nampa sembahe Werkudara. Mula pangestumu ya ora tak tampa. Aku ya ora sudi nampa pangestumu. Lho, kok ngono dinemune adil? Adile nggon endi? Ora usah ndadak tak baleni. Kowe ora nampa sembahe Werkudara, pangestumu ya ora bakal tak tampa. Lha ta, jagat Dewa Bathara. Ya jagat pangestu Ngkara. Ya wis saiki ngono wae. Tinimbang iki mengko dadi rejekan ingkang ora prayoga, sembahing Werkudara tak tampa nadyan rada tida-tida penggaling pun Kakang tekesi ora tulus pun Kakang nggone nampa sembahing Siadi. Mergo pun Kakang isih wedi ento napa-apa ing tumanduk lawan pun Kakang, ning sembahmu tak tampa kanthi rasa kepeksa. Pangestune pun Kakang tampan ana. Weleh no kono apa-apa tak jupuke. Werkudara ana paran. Kenapa kok dadi tembungmu kaya ngono? Ya, mergo kowe ora lahir batin nampa sembahe Werkudara. Pangestumu tak tampani ya apik ora ya ora apa-apa. Mula jeneng wis adil. Yalah dalah. Jagat paisane ngubotor wayah tur jagat Sena Kresna kakangku piye iki lho senenge mun Kakang ana kene iki nadyan Siadi iki agal gruwal-gruwal. Siadi kuwi wong dosa wong kau wong mlaha apa anane nanging tenemune ngrawit kaya jaroting asem penggaling Siadi tulus lahir lan batin. Dimas sembahing Werkudara tak tampa kanthi lega-legawaning penggaling pun Kakang ora liwat pangestune pun Kakang tampan ana. Mengkari ngono dadak tekan dindi. Pangestumu tak tampani ndadekake dayaning uripku Kresna kakangku. Werkudara iya. Prayogakno kon mulenggah. Kaya wis ora kurang prayoga Dimas Arya Werkudara. Boko Prabu. Nadane ingkang rayi ing Madukara pun Arjuna. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Dimas kadhaipun Kakang Janaka tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang tampan ana. Kula pun dinggo jimat paribih dayanana ing kasantosan. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya ya kembar tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang tampan ana kembar. Nggih kula pun dinggo jimat. Nggih kula pun dinggo jimat paribih dayanana ing kasantosan. Mugi kasek cakno anggen jengandi kula lenggah. Iya ya kembar kaya wis ora kurang prayoga praptaning pun Kakang Dwarawati. Koko Prabu. Saestu adamel gugup gagap guragapan raos sing manahipun ingkang rayi ngamarta. Krana rawuh paduka ingkang boten cecala ing saderengipun, Duh Koko Prabu, jimat semban kula. Menawi alit utusan gandhek sak kembaran. Agengipun utusan Nayaka Ndorowati bilih riki lenggan menika paduka badhe kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Saestu kula nedhang rakit arata manik obra ing linangsing Jong Banunji. Kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken hirmawar. Kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati kacena tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda Koko Prabu, Koko Prabu Ndorowati. Yayi kula wonten timbalan ing adawu. Nyuwun sewu. Nadyan kathah-kathah pangandikanipun Nyai Prabu Darmaji, nanging kula nuwun sewu pangandika paduka menika mboten jumbuh kalana lampah ingkang kelampah. Liripun paduka paring dawuh mekaten inggih. Mesinipun kula mboten badhe atur nawala wiwah utusan Nayaka ing Ndorowati supados cecala bilih kalangan menika ingkang raka badhe keparang sowan wonten garing Ngamarta. Sabab sawanipun ing Raka Ndorowati titi kelenggan sak mangke menika anuruti surasaning nawala ingkang sampun kula tampi. Kula nuwun sewu.
sawanipun ing ora ing Durawati menika ing sepisan tuwi dhateng kalwijenganipun kadang kula para Pandhawa dene dungkap angka kalih semunipun radi kaget raos ing manahipun ing ora ing Durawati krana menapa yayi sareng kula waspaosaken paduka yayi keparang lenggah wonten ing praja ing Amarta madyaning Datulaya tumuli saking jawi katingal rengu pasuryanipun paduka yayi Prabu ewadene sareng ing ora ing Durawati keparang sowan wonten raos bombong salebeting penggalih menika katandha bilih penggalih paduka nedeng wonten perkawis ing ginebeng milenging saking menika yayi sawanipun Raka Indrawati tumunten kula cemadhong dawuh menggah menapa ta wigatosipun dene paduka Yayi Prabu keparang lenggah siniwaka namung kemawon katingal rengu pasuryan paduka Yayi Prabu yayi tumuli kababarana ing Raka Indrawati nedha ngangulaken jangga nelingaken karna mastuti sabda tampa paduka Yayi Prabu Darma Kusuma kadang kula ing Amarta yayi handra ingkang Pusrito rum kasilreng samirana mri sekar gadung ngas gandanyo raras raras naning dio bung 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 Koko Prabu, sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadono. Koko Prabu, mugian dados ing kawuningan apan keporo saestu. Sawetawis wekdal ingkang rayi atur nawala wonten mrajing Durawati ngwigatosipun angrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu saha mboyongi rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ing estunipun namung badhe kula suwuni pepajar tumrap manahipun ing rayi ing Amarta yayi wonten sabdanipun kadang kula ing Amarta Koko Prabu rawuh wonten ing praja ing Amarta badhe kula suwuni pepajar kula nuwun pangapunten wonten merkawis menapa yayi menapa wonten merkawis ing ngembet dhateng kalindran paduka Yayi Prabu menapa wonten perkawis kula warga agengipun menapa wonten satunggiling nalindra ingkang mantun badhe anjungkeng kawibawan paduka Yayi Prabu ing Amarta. Koko Prabu babar pisan mboten perkawis menika. Kula kinten sampun sakmestinipun tuwin sampun ketingal tentrem ayem para kawula. Miwah mboten wonten perkawis kula warga tumraping para Pandhawa namung Koko Prabu mugi andados ing kawuningan sampun wonten sapta ari kelungguhan menika. Manah kula mboten jenak manahipun ingkang rayi Amarta mboten ketingal ayem tuwin tentrem krana kabebeda dhateng lelampahan pasumpenan ingkang sampun kula lampahi Koko Prabu nuwun sewu yayi panjenengan menika nalindra mongko ratu menika wong kang sinampiran pakaryan nyekel kendho kencenging pernatan amis bajining negara menika wonten pundhak ing nalindra
Nanging sabab menapa ing ngatasipun paduka menika Nalindra teka gampil kabebidung dateng wujuding pasumenan menawi ngantos sak mangkel drarung-drarung anggen paduka menggali babakan pasumenan menapa mboten nami tumpangsah anggen paduka badhe ngasta bawat perintah negari ngamarta. Mula ingkang saking menika kula nyuwun pepajar supados sak mangke kula pono babakan lelampan ingkang sampun kula lampahi medal margining pasumenan Koko Prabu ugi dados ing kawuningan mboten kanthi kanyono-nyono nalika semanten ingkang rayi nembe jejagongan kelawan Kakang Semar Budunaya wonten anggenipun alampah jejagongan menika kala wau wonten sak nginggiling baita mboten kanthi kanyono-nyono toyaning bengawan satemah beno akarya jomplang punang palwa Koko Prabu Kakang Semar Kendang Kapracundang sareng kalian ingkang rayi ngamarta namung kemawon wonten kalean ing jagat gayaning para dewa ingkang rayi saged uwal saking bebaya wondene Kakang Semar musna tanpa lare guragapan raos sing manahipun ingkang rayi ngamarta tuntun mboten dangu anggen kula pungun-pungun wonten sak lebeting pasumpenan Koko Prabu sanget elok katingal wonten wewayanganipun Kiai Semar Badranaya ingkang mangku Sang Hyang Candra katingal gumebyar pasuryanipun Kakang Semar Koko Prabu lelampahan mekaten menika kala wau satemah dadosaken bingung raos sing manahipun ing rayi ngamarta menawi kepareng paduka medharaken menggah menapa to werdinipun menika kala wau Koko Prabu jagat wasisaning Batara Wayang tur jagat yayi ing ngroking Durawati menika kula nuwun sewu kula ugi mboten pono babakan pasumenan nanging nitik dhateng pasumenan ing panjenengan lampahi kula nuwun sewu impen menika kala wau mboten badhe uwal saking kawontenanipun Kiai Semar Badranaya tuwin wonten sambung rapetipun kalian Kakang Nayantaka kula kang sangga kuwi kresna kakangku ora usah dadak walangati bakal ana kedadian apa tumrap negara Ngamarta kang ora sambung rapete karo Semar Badranaya yen pancen becik syukur nah yen tolo kedadiane impen mau mula kaki kresna kakangku paringa dawuh Pandhawa kudu kepiye supaya ora dumadi lakon sing bebanger yana negara Ngamarta ing ana sambung rapete lawan Semar Badranaya yo Werkudara nang yen miturut pengendikaning Kyai Darma Aji nalika Kakang Semar Kendang Kapracondang kontal kaprapal kena banyu beno oning jroning bengawan tumuli ilang dikedhepake satemah ora suwe tumuli ana kewayangan ing Kyai Semar Badranaya gegambaran ana ing antariksa namun Kyai Semar mangku Sang Hyang Candra Dimas negara Ngamarta bakal ana lakon mbuh ala mbuh becik nanging kabeh lakon mau bakal ngembet marang kahanane Kyai Semar Badranaya mula perkara iki kudu sing mrayitna ngati-ati sing mrayitna ngati-ati tegese piye yen pancen lakon iki mengko tibane ala Pandhawa kudu tata-tata samapta ing gati sawijining diri nanging yen lelakon iki mengko tibane becik mbok menawa wis pinesti kuwi dadi kinodrat dadi kanugrahaning para Pandhawa Dimas wah Kresna kakangku iya mila ingkang saking menika yayi aturipun ingkang raka dhateng ing rayeng jodi mati mbok menawi yayi sampun midhanget piyambak tumunten sak mangke badhe paring dawuh menapa malih ing ngraka nedya nganglungaken jangga nilingaken karna ingkang saking menika Koko Prabu kula suwun kanthi sanget sing ngandika Koko Prabu sawetawis wekdal sampun kundur wonten ing Praja Durawati anengga babaring sasmita ingkang sampun kula tampi Koko Prabu sedhem jroning pasewakan Wadyogung tanpa sabawa Bang Kaprapan dening Sang Nalendra Tama Mangu-mangu mangon ngi lerwu sing duka cipta Berbuti mandono raras ing
Bung. Bung. Si demat yang masih makan agung. Nalika semanten sama midang atakan mandanipun noto Indrawati itu nalindring yang wicaksono wasis dinambing yang rayu nalindring amarto Prabu Darma Kusumo sak nalika legek jeneng pasiwakan didem datanoning yang samnya nyabowo nadian gugudungan tereng ngubah samirono datalu mampah kaperbawan pangandikaning noto agung Indrawati pantuhu panitising sanggiwang Bathara Wisnu nadyana teng amarta Prabu Darma Kusumo datan mubah datan musik nganti kaya pratima kencana pratima tresi golek kencana mas semara cayane nganti kaya golek kencana nglenggahi kanyut pinangka wardu kanyut ujare magaren wardu jare wangcana durung abang durung manding dasaring pertolo kasaru geger njaba piyak ngarsa tangeping wuriya seban bonamu apa to kang dadi darunane ora ana matan perkara kang gajah medho saka wandilan kejawi namung utusan saing karang kadempel nenggi putra kinasih Kelurah Semar Badranaya putra wuragiling Kelurah Semar Badranaya Kelurah Bagong ing wantun nyerpepeh nyerpepeh pindha soto metarangan akarya cingak kang samya mulat mangurung bareng para kawula kanca piyak-piyak ana dayo minggir jaluk dalan jaluk dalan jaluk dalan Sinongwati Sinongwati jagat kinari among Mbak Lumembak Mbak ing samudra kae ana kae ana bali lumut tambrang kanggeng Toto denceng dencengan bong kadanging pun kakang Dimas Werkudara mbarep kakang ku apa ora kanthi kanyono-nyono geger jroning pasewakan ndak kira yen ana gajah meto sarta macan ingkang walsaka ing krangkeng jebul iki sowaning kono kawan ora pangling Bagong ingkang abiyantara wah cah degleng Bagong arep apa sowan ana ing praja Ngamarta wah mulo kaget timbal ana barep kakangku yen Bagong darbe panjaluk turutana jer kuwi minangka dadi pono kawanku lan pono kawaning Pandhawa aja nganti mirang-mirangke Dagi Timbalana ngopo Bagong sowan iya Dimas prayogakno anggone si Adilenggah yo wis ora kurang kepenak pun kakang dangu kelawan Bagong mongso borongo purbawasih tak pasrahke marang barep kakangku ponokawan Bagong padha kanthi raharja sak praptamu ponokawan nunamit pasang Kalimantabe tinebena ing ilodune dumawaing tawang towang sinuwun linempatna ing tulak manuk menawi wonten lepat anggen kula munjuk atur ngersa paduka Gusti kula ingkang sinuwun diagung pangaksami kepareng ngaturaken sembah sumungkem ing pangabekti kula kunjung nggih sinuwun iya iya Bagong gak tampa pangestuku tampanana matur sembah nuwun niki Ngamarta kok larone akeh banget to sinu iya Bagong niki nek tenggen kula wis tak plastiki
ceplok kendok enak banget ini. Kono kawan Bagong padha rajo sak praptamu. Mangan deram mlebu cangkem. Pangestunipun sinuwun Darawati wilujeng bekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya ya Bagong tak tampa pangestu ta manono Bagong. Kula pundhe engko jimat mari mendayana nengga santos. Ora sasok nirokke swaraning ratu nggih. Agarang kula niku nek krungu pengendikaning Darandara Pandhawa niku ati kula niku seneng. Sinuwun punten dewa niku nek ngendika lura alus lembah mana anda pasor. Ndara Werkudara nek ngendika ngopo Bagong sik mataku kesamber aron. Ndara Werkudara nek ngendika gedhe gandem. Gandem arem so sistem. Ndara Janaka nek ngendika ya alus monggo ya wah ora apik kabeh pokoke nyenengake. Iya Bagong nggih. Bagong. Nah, mak jelep ning ati. Mak jelep ning ati. Bodho Kandilarjo sak praptamu. Pangestunipun Ndara Werkudara wilujeng niring sambikala. Bekti kula kunjung nggih, Den. Iya. Iki ngopo ngeplaki sirahe dhewe? Kencokane. Risihe. Nek le jijik niku mboten wong laron niku kewan ora jijiki ming risi. Lah iya. Sampeyan nek risi mesti ya obah-obah to. Iya Bagong. Nggih kandhani. Prayoga nunggon mulunggu. Sampun mboten kirang prayogi Ndara. Bono kawan Bagong Podolarjo sak praptamu. Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjung. Iya ya Bagong ndak tampa pangestuku tampanono. Ponongan Bagong padha raja sak praptamu, ponongan Bagong padha raja sak praptamu. Ndara kembar wilujeng. Bekti kula kunjung nggih Ndara. Iya ya Bagong. Pangestuku tampanono. Iya Bagong, pangestuku tampanono. Kula pundi nggo jimat paripen dayanana ing kasantosan. Ponokawan Bagong, pun wonten mengendi ngadhawuh sinuwun. Ana wigati apa sowan mongko tanpa tinimbalan? Apa saka karepmu dhewe apa diutus dening bapakmu Semar? Kemarang ngaturaken tebah siti sekol binung teling ron kelapa. Ngapuren to ambok bilih wonten lepat kula nggen kula munjuk atur ngeso paduka Sang Nata. Iya Bagong ora dadi ngopo. Menika ing angka setunggal angka kalih munjuk atur ngersanipun sinuwun Prabu Darmakusuma bilih anggen kula ngabiyantara ngersanipun Nalindra ing Ngamarta menika mboten saking pikajengan pikajengan kula piyambak nanging kula menika dipun utus dening Bapak Semar. Diutus dening bapakmu nun inggih mekaten. Ana wigati apa Bagong? Kula niku ya gumun biasane sing ditimbali niku sing diutus niku Petro. Iya, lah kok dadi Petruk kok ora sowan diutus bapakmu kok malah kowe. Aduh kok kula ora ngerti. Wong Petruk diutus niku plegak-pleguk ya gelem ya ora. Terus kula sing ngentengaken awak kula diutus bapak sowan wonten negari Ngamarta. Iya ora dadi ngopo janjane ya padha wae. Janjane Dik. Iki dantenan kok anggere omong kok mesti sak karepe dhewe. Niki, niki mrambat nang irung niki. Niki marai wahing lho niki. Niki lho. Hah, kaya. Utek-utek nang dro kanu. Ya wis senengno wae Bagong. Ngaten, bapak niku nimbali kali kura Bagong. Sem anu gareng karo Petruk kowe tak lumpukke. Iki aku duwe niat sarta duwe kajat. Ngertia nek aku bakal mbangun kayangan. Bapakmu bakal mbangun kayangan. Nggih, kula dhewe ya wis mak tratap. Bapak kok ajeng mbangun kayangan niku wong bapak niku nuwun sewu. Pawone we ambruk ra dibenake kok. Ajeng mbangun kayangan mongko ngundang anak-anake. Ha niki kula wis tratapan mergo anak-anake mesti jaluki serkiler. Ning jebule mboten. Bapak maksude piye mbangun kayangan iki maksude piye, Pak? Mergo kayangan sing arep tak piye to iki kok ana terus iki. Mergo sing arep tak bangun iki
dudu kok lho iki lho iki iki lho mergo sing arep tak bangun ki ujo wujud papan sing magrong-magrong dumadi saka emas jamrut mutiara hergeni papan sing apik embane kaya kayangan ki ora niatku mbangun kayangan ki ngene kowe tak critani ya negara Ngamarta iki mbiyen kondang negara ingkang panjang punjung pasir pawekir lojinawi gemah ripakarta tata turaharja panjang berdiring dawa punjungi kuluhur lan sak piturute sapa to sing ora kedanan karo negara Ngamarta kabeh padha kedanan ya ayeme ya tentreme ya rukune mongko Ngamarta iki dumadi saka pirang-pirang kutha pirang-pirang pulo beda-beda basa beda-beda tata cara adat budayane ning tetep iso manunggal dadi siji. Lah kuwi sing marahi Ngamarta iki dadi negara sing kondang. Iya. Ning akhir-akhir iki akhir ki apa? Oh iya lali aku. Keri-kerine iki pokoke dina di utawa taun-taun iki Ngamarta niku wis ora tentrem. Ngamarta niku pun mboten sae. Ngamarta niku wis ora ayem teng pundi-pundi dadi gegeran ana perkara sithik padha bentak sirah ana masalah sithik dirampungke nganggo atos sing baluleting kulit rasa kamanungsan boten dijunjung dhuwur ning hukum alas utawa hukum wana sing digunakake niku sing bapak ora cocok contone papan-papan panembah saiki wis sepi papan-papan pasinaon ora padha diparani sing diparani papan-papan maksiat. Lah, Ngamarta sing kanane kaya ngene iki nek ora tak dandani arepa negara ingkang sentosa. Ning ibarate kaya dene amung kari sak siliring bawang, sak umuring jagung sak uruping damar. Ngamarta mesti remuk bubuk dadi rempon. Nek Ngamarta ajur, sing diseneni sapa? Sing diseneni Semar mergo Semar ki pamomong negara Ngamarta kok ora iso dandan-dandan. Tumrap negara Ngamarta. Wah, rame niku. Iya. Bapak ngendika kaya ngonten niku nyewa sound system. Apa iya? Nggih. Tenglak teng ngarep pendopo nika wae sing sebo meng kula kare gareng kare Petro bareng bapak ngendika oke-oke ngonten niku masyarakat teko kabeh terus do meneng kabeh do ndingkluk do mantuk-mantuk. Katentreman wong urip rukun ki penak. Wong urip ayem ki penak. Dalane iso ayem kudu rukun. Dalane rukun kudu mat sinamatan daya dinayan, ngono. Nggunake rasa. Lho niku mula kudu digayo. Wah, pokoke bapak ngonten nika nganggo dalil-dalil barang. Iya, ngengke bapak sakniki rak ngiyai. Oh, iya. Ngonten niku akeh banget pokoke. Ha, intine terakhir bapak nih balik kali kula Bagong nyedak oke nih sing tak sawang anakku sing iso ngewangi aku bangun kayak kok meng kowe terus Petruk sajae kaya gelo nih kok ora digunake ya ora popo Bagong angge ya kudu sing adil Semar niku iya pancen mengkono angge kowe tak utus nang negara Ngamarta Bagong sowan pepunden Pandhawa. Pemundhan Pandhawa elingen utawa emutna gawe neneling Purwaduksina. Merga kahanan kaya ngene iki Pandhawa rada kelalen ora nyedhaki para kawula, ora nyaketi marang para masyarakat. Mula kowe matura marang para Pandhawa supaya kon rawuh nang Karang Kadempel 5 cacahe. Sinambi nggawa pusaka Ngamarta 3 cacahe. Apa wae Bagong siji waduh lali aku tumbak Kiai Pleret udu non napa pusakane napa jenenge tumbak Korowelang ah tumbak Korowelang payung motho nggo ngrukupi kowe kuwi apa piye payung tunggul naga. Oh iya, sekarang ya wong kula niki SDM rendah e. Ya ora apa-apa. Payung tunggul naga ale. Pustaka perpustakaan. Il wilayah. DIY.
Dek iye. Pustaka Jamus. Nah, Pustaka Jamret Jamus. Jamus kelima sada. Telu niku kudu diasta para Pandhawa. Lah apa to sapa babape? Dene Pandhawa kudu rawuh enten negara Ngamarta, Pandhawa arep dijak dening bapak nyaketi para kawula. Ngerten nggih sinuwun? Bapak wau ngendika ngeten. Jane kawula ora butuh dibyuki brana picis, ora butuh diwenehi apa-apa, ora butuh dijanjeni apa-apa. Ning kawula kuwi dicedhaki karo pengarepe. Ngono. Mbah duka, mbah lurah, mbah bupati, mbah presiden kuwi nek cedhak karo rakyate bakal ditresnani. Mbah duka, mbah lurah, mbah bupati nek ora cedhak karo rakyate, rakyate ora tepung kuwi arek ana rasa tresna saka ngendi? Ora bakal iso. Ngeten. Mula kudu tansah cedhak karo masyarakat. Elinga sampeyan iso lenggah dadi dukut, dadi bupati, dadi lurah niku mergo disengguyung dening warga masyarakat, mergo saka suarane masyarakat. Nek wis dadi aja lali dicedhaki para masyarakat. Suta Naya, ayo piye? Kahanan desamu piye? Sae Pak, sae kurang apa? Kurang niki irigasi. Yo, gotong royong tak bantu bareng-bareng niku bakale dadine apik. Ngeten. Ning nek meng meneng wae lungguh sila tumpang kendangan dengkul duwe derajat duka lurah bupati rumangsa duwe derajat sing dhuwur dhewe nggo nepak mbun-bunane para kawula. Oh lah mbok sumpah wis to ora suwe upama dadi meng sak periode. Bar kuwi modar. Iya Bagong. Nggih. Mula sampean ngerti dhewe. Semar niku dadi duka pirang taun? Meh seumur hidup. Ngadan, mergo bapak niku arepa wis tuwa, arepa bapak niku wis sepuh, ning ora ana sing wani ganteni bapak dadi pengarepe ngarang kadempel. Bapak niku entrengan. Ana sripah, wong irung mati bapak wis teko. Ayo, ora gleleng. Bapak niku nek kok MC sripah, ana wong kerokan wis dipesen. Iki sejo nek mati aku sing MC. Lho, pripun? Saking bapak niku lek tresna tenan. Iya. Ana pertemuan apa-apa bapak teko. Ana wong dandani dalan bapak teko arep wis tuwa. Nek ya kuat nek ming narik keseran bapak niku ya nyambut gawe. Lho, wong kelompok niku ora kudu nyambut gawe. Waton gelem lumpuk bermasyarakat ana tanggane rame-rame ayo dicedhaki. Ana apa to? Ayo dibantu. Bantu ora perkara duit. Bantu moral. Ngono ya apik. Oh, ngoten bantu swara, ego, partikel niku ya diregani. Ora kok meng alasane, aku ora iso nyemen kok. Kon melu kumpulan gawe irigasi. Kon ngopo ning kono? Niku meng alasane wong keset. Iya, Bagong. Nggih. Aku ora iso ngaspal kok kon gawe dalan. Ngopo ning kono? Ha niku alasane wong keset. Ora kaya ngono. Sing apik niku kumpule. Kumpule niku sing apik. Bapak niku ora tau wegan. Lho, bapak niku tahlil ya mangkat, genduren ya mangkat, sripah ya apa-apa bapak niku ora tau kok absen. Mesti mak petungul ngerti-ngerti ten riku. Mula masyarakat tresna, mula masyarakat sayang karo bapak. Nek sampean nganti lali nyedhaki para kawula, terus kawulane sak karepe dhewe ngenten iki sing tuna sapa? Samang. Samang ki apa? Cara desa aja digunakake ning kraton. Sampeyan kok samang. Samang niku singkatan saka sampeyan. Ning disikat dadi samang. Oh ngono. Nggih nek cara nggen kula ngenten niku samang. Mula dinten iki kula sowan keparang samangke mugi dados ning kawuningan. Kula badhe ngambil 3 pusaka. Inggih menika tumbak Korowelang, payung Tunggul Naga kali Pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada sareng sak tindaipun pepunden Pandhawa. Ngoten mawon. Pun kula tunggu pengendhalipun Sinuhun Prabu Darma Kusuma. Werkudara, nggih. Piye Yayi? Ayo mangkat. Gegayuhane Semar ngelingake marang para Pandhawa. Yen nganti awake dhewe ora budal nyang Karang Kadempel. Yen nganti Semar nesu sapa sing bakal ngereh-reh hatine Semar. Modar ora. Semar iki nek nesu bahaya.
wingi bar nesu nguyuh sak nggon-nggon. Nang ngarepan dodo, nang pinggir omah dodo. Ana daya barang dodo. Koko Prabu monggo bidal dinten menika, Koko Prabu. Koko Prabu monggo bidal dinten menika. Koko Prabu monggo bidal dinten menika. Yayi, kula mampunten, Perkudara. Nggih. Kosek Yayi. Saking tumindak kowe kudu dipetung. Dipetung tegese piye? Aja grusa-grusu mengko yen tok ketemu dalan buntu ndak malah ora prayoga. Kresna kakangku darbi pangandika apa? Perkudara. Saiki ngene, ora kok jeneng aku ngilani lawan Kakang Semar ora. Ora kok jeneng aku kuwi Nias marang Kakang Nayantaka ora. Jeraku ngerti dhewe. Yen to Kyai Semar kuwi pantisaning Sang Hyang Bathara Ismaya. Sapa to sing ora prasa marang Kakang Semar? Bebasan kae pusaka ingkang bisa kandha jimat, ingkang bisa ngucap. Nanging petungen Semar kuwi mung menungso lumrah, kedunungan ino lali salah apes lan mati. Jiwane kae yo jiwa menungso. Mula ora ora mantra-mantra titisaning dewa. Nadyan pun Kakang kuwi akeh sing nyebutake titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Nang wis bola-bali pun Kakang kuwi tumindak luput. Wis bola-bali pun Kakang kuwi tumindak kleru mergo isih kesandingan wadak. Tegesipun isih kesandingan tata lair. Wong kang isih kesandingan wadak kuwi tegese gampang nglakoni keluputan. Mula Dimas, perkara iki dipetung aja kesusu budhal nang karang kadempel. Tegese Kresna Kakangku ngendika kaya ngono. Ora sah dadak mbok iker ngerke aja mbok ubeng-ubeng ge gagi jujuken ana panyakra bawa apa kowe kelawan Kakang Semar. Perkudara, tembung sing akeh-akeh saka pun Kakang mau lereke mung siji. Semar kuwi isih menungso, kedunungan ino lali salah apes lan mati. Lah kuwatiring pun Kakang ana tembunge si Bagong nyuwun ngampil pusaka telu tumbak Korowalang payung tunggul naga kelawan pustaka jamus miyang jimat lima sada. Ana rasa kuwatir penggalipun Kakang mbok menawa ana niat ala saka Kakang Semar kok kepengin nguwasani pusaka telu negara Ngamarta. Lah iki lho Yayi, perlu tak petung. Mergo dasare apa aku iso kandha kaya mengkono? Semar isih menungso, kedunungan wadak, tegese kedunungan luput. Mula perkara iki kudu dipetung, aja kesusu budhal nang karang kadempel. Ning ditanjehke sik apa lahir batin Semar nggone bakal bangun kayangan, apa kabeh mau mung kinarya pawadan utawa kinarya alasaning Kyai Semar nggone duwe niat ing ora prayoga. Dene panjenengane kepengin gayuh wujuding pusaka telu, pustaka jamus lima sada, tumbak Korowalang payung tunggul naga Werkudara. Kagiat risang kapirangu rinangkul kinempit kempit. Dosang reknaning bawana ya situkang walang ati, ya situkang kudu kering. Ya situkang nesing tias ing nambet pasang Kalimantan Benjun mampunten sinuwun kok mak celekit kula krungu swara sing rampenan. Bagong sing sabar Bagong, aja banjur tumangkar kanepsamu mergo midhanger sabdaning Koko Prabu Ndwarawati. Kudu sabar mergo pirembugan akeh para priyagung kuwi pancen penemune dhewe-dhewe. Nggih, kula percaya. Ning ana kata-kata sing marai ora penak. Semar iki isih kedunungan wadak. Semar iki kedunungan wadak, wong sing wis kedunungan wadak kuwi kedunungan ino lali salah apes lan mati. Terus Semar dianggep arep tumindak sing ora prayoga mergo kepengin gayuh wujuding tumbak Korowalang payung tunggul naga lan pustaka jamus lima sada. Nuwun sewu, napa atur kula niki dereng cetha. Pustaka jamus lima sada tumbak Korowalang menika estunipun namung kinarya syarat. Syarat. Mohon yang belum mendengarkan kinarya syarat. Dadi kula ning Semar niku ora kepengin gaya pustaka jamus lima sada. Semar niku gunane napa to kepengin pusaka? Arga ngapa? Wong Semar niku wonge seneng tentrem, Semar niku wonge seneng rukun.
Semar niku wonge ora seneng regejegan. Kok mbutuhke pusaka ki ajeng kenapa? Kula tak takon. Iya Bagong sabar Bagong. Wis ra iso sabar. Sabar ana wates ya iki kulon pragae duwe wates kok. Nyepelekke. Nek panjang lupote karo Semar dasare teng pundi? Nek Semar niku kepengin kamuktan, Semar niku pengen derajat pangkat wis biyen-biyen. Monggo Semar niku saiki umure wis ora iso diitung. Kalkulatornya jebol. Ngitung umure Semar. Pinten abad umure Semar? Kok isih kepengin gayo kanugrahan, kepengin gayo derajat pangkat ki nuwun sewu. Niku dasare ora kok perkara petung nganggo tembung sing apik. Niku pancen dasare wong niku ora seneng karo Semar. Bagong, aku njaluk sing sabar. Kula nek pun ngenten iki wis ora iso dindakke. Bagong sabar dhisik. Ah, ora iso. Loro ati kula dunake kaya ngono. Ketayalan tekan mriki saringan non. Nek ana sing ngarani Semar tumindak elek. Mboten masalah, mboten masalah. Kula tak wangsul. Kula tak wangsul teng Karang Kadempel, kula tak matur kali bapak, "Pak, kowe dikira ngene, ngene, ngene." Kowe dikira tumindak arep tumindak ngene ngene ngene. Mengke nek Semar takon, "Sapa sing ngarani Bagong?" Sing ngarani iki. Kira-kira piye? Nek Semar nesu kira-kira wong sing muni ngono kuwi mau wani wae piye? Aduh arep karo bapak. Iya iya, aku ngerti yen bapakmu nesu aku iso ngrasakake lan aku dhewe ora bakal wani. Ning tak jaluk sing sabar Bagong. Mboten iso sabar. Pusaka bakal tak paringke kowe. Ora nggawa pusaka ora patheken. Wis kebacut mangkel kula teng mriki. Nembung apik-apik. Kula niku le ajeng matur sinuwun Prabu Darma Kusuma. Wiwit dikongkon bapak telung dina kepungkur kula sinau basa Jawa. Men aja ketrikel-trikel omongan kula kok barang tekan iki ana sing wis sing alambene sampe nae dhewe. Bagong kuwi nalendra ora urusan. Bagong sing sabar. Aja kaya ngono, kowe sing sabar kowe wong tuwa. Wong tuwa ngapa? Kowe aku ora trima. Wis ngonten mawon saniki lereke. Saniki garis besare ngaten mawon. Sinuwun purun maringke syarat telu niku mboten. Apa? Siji. Semen telung sak. Aku ki jan mapikir aku malah bangun toilet terus aku. Tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka jamus miang dimatrita ajeng mangparike mboten. Nek sampean maringke matur nuwun tegese sampean sing kelingan karo labuhane Bapak Semar. Nek sampean ora maringke nggugu omongane wong sing ngandhake Semar kedulungan wadak mboten apa-apa, mboten apa-apa. Ning ampun luputke kula nek bapak ninggal Pandhawa. Ampun luputke kula. Pandhawa iso kaya ngene iki merga sapa? Pandhawa cilik dileliting mlebu ngalas ditutke. Mlebu guwa ditutke karo bapak dijak prihatin. Tundhone saniki Pandhawa ngunduh wae ing Pakarti iso mukti ngawibawa. Bapak ya tetep dadi abdi ora mundhak pangkate ora ana kok tumenggung Semar niku mboten wonten. Niku ikhlas bapak nglakoni lelakon kaya ngoten niku ikhlas Ndara. Nek kok sampean wonten niku malah enten pengendika sithik wae ra nuwun sewu rada terus penggalih sampean ora tetek ora tangguh ora tanggon. Wah, Kresna kakangku. Mergo saka pengendikamu Bagong nganti kaya ngono. Wah, piye iki le ngendhakke? Ora ana sing ngendhakke aku nek nesu. Nek ora diliwetke. Aku ini nesu anggere mambu sega terus mendho. Ayo, piye? Mboten nonton. Pun ngenten mawon kula mbak kok kian omong nggih kula niku kesel. Ngomong terus saben bengi laran-laran. Ngenten mawon nggih. Tundhep pion. Mboten sak kula jretet-jretet sing angel-angel, kula tak wangsul. Bali piye? Bali. Matur karo bapak. Arep matur apa? Apa anane ajeng kula omong nggih, bakone wong resik. Ora tau tumindak ngapusi kula niku ora tau tumindak ngapusi blas ora tau. Ah kula omongke A B kula omongke B. Ora ana tetembungan B
Bagong kok dandang dikandake kontol-kontol dikandake dandang. Mboten, kasunyatan sing dumadi kula aturke ngersane Bapak. Nengene Bapak nesu, kula wis ora melu-melu, ora melu cawe-cawe. Mrene nganti Bapak kula lapori ngonten, "Eh, Pandhawa kok kaya ngono? Aku dhewe sing ning Ngamarta, kapok kabeh." Sli, wingi tanggane Bapak dintuti Bapak opname sepriki. Ngobal-obal entut ngeri tenan. Ambune wuh sak bis mambu kabeh. Saya nek bar mayang, wah. Ngglosa terus mengkurep dias-dias. Wah, sampean ngerti abdine Bapak sing jenenge Bagio? Saniki raine ireng matane mletis. Mergo kenontut niku wau. Asli kula ora gola. Pun ngoten mawon, sekecake lenggah kula tak matur karo Bapak apa anane. Kados pun di lelampan menika menawi ngantos Bagong sak mangke matur kalian pun Kakang Semar. Kula nuwun sewu mboten badhe kula tutup-tutupi nadyan Kakang Semar menika derajate ngaceplik. Nanging bloko soto blak kutang terus terang. Menawi ngantos Kakang Semar murino kalian para Pandhawa sinten ingkang badhe ngendhakaken Kakang Semar Koko Prabu? Wah, Kresna kakangku piye kowe kudu tanggung jawab. Aja meng meneng wae. Wah, kowe kudu wani tanggung jawab Kresna kakangku. Arjuna kula wonten paring adawuh. Ayo melipun Kakang metu jaba yai. Cap kacarita nalika semanten wis medal Jawi iki Lura Bagong sumawon ana ta ing Durawati nalika semanten dumadi kaluwaning jagat gaweaning para dewa dupi iki Lura Bagong medal Jawi kaya ana daya ingkang kawasa angoprak madyaning pagedhongan pusaka Kiai Tumbak Korowelang Payung Tunggul Naga Pustaka Jamus Limasada katingal gegana tutwuntat tindake iki Lura Bagong. Tanpa tinimbalan tumuli maju nggon mung abiyantara. Ana apa sedewa, Kakang Prabu? Kula nuwun sewu menapa Kakang Prabu mboten prisa dhateng lampahan ingkang kelampah? Pun Kakang sumurup kedadian apa, Yayi? Kula nuwun sewu. Menika mertandhakaken bilih menapa gegayuhanipun Kakang Nayantaka menika lair dumugining batos. Menapa dene panyakara bawanipun Kakang Prabu Ndarawati menika mboten saged kabukten krana menawi Kakang Prabu kemarang kula caos sipriksa sak pengeripun Bagong pusaka Ngamarta tetiga Tumbak Korowelang Payung Tunggul Naga miwah pustaka Jamus Klimasada katingal gegana nglangkungi wonten ing Ndatulaya tutwuntat dhateng lampahipun panakawan Bagong ing mekaten nadyan wujudipun pusaka tiga nanging kacaliyos pusaka menika dadosan saking para nalendra-nalendra ingkang digdaya satemah salin wujud dados pusaka mila mboten aneh menawi panggrahitanipun lan prabeda kadidene jalmawantah apa mengkono Dimas? Inggih. Wah, cetha yen to pengin diarani dening Kresna mau ora kabukten lan ati Semar lahir batin nanging pun Kakang kuwatir Koko Prabu nggone nyuwun pamit nganti kelawan Arjuna katingal pasemone kaya nandhang duka yen to nganti ana apa-apa ing tumanduk kelawan Bagong merga
saka Kakang Prabu Ndarawati piye Dimas? Aku percaya karo ponokawan Bagong. Nadan wong loro saudon telu saurupan. Mengko tak gawene cara supaya Bagong aja nganti dipulosoro karo Kresna kakangku. Gedene nganti Bagong dibondo tangane dening Kresna kakangku. Dimas Werkudara mangsa boronga. Yo, ngestoke dawuh. Kembar, kula wonten timbalan. Pun kakang bakal tata-tata lumarap kula ing Karang Kadempel. Nanging budhalna kang padha sibo, ingsun kundur ngedaton. Kula nata ngestaken dawuh. Nyun pamit madhal pasilan, sing ati-ati aja kaya bocah cilik Dimas kembar. Kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Sadewa. Purna gati ning maranggilan. Sanata asu kundur ngedaton jlok saking dampar kita ana kinapit gambaran gading kadherekaken sanggyaning Perumban Cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sampun ngampil upacaraning ing Prabun gawis tinggal saking mandra tindaknya Sri Naranata katinon saking mandra kaya tansah jejengkaran tindaknya Sri Naranata wau paripurna sang nata Arsami askenaken isamoto pasewakan tekan semono sinuwun Ndarawati le mikir karo bapak ya. Aku kok dadi ora nganti kentekan pikiran ning gagas karo sinuwun Kresna. Iya ya bapak dianggap arep duwe niat liya. Dume bapak ngersake pusaka telu tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka jamus jimat kelima sada. Ak kandhake Semar tenan kowe sinuwun yakin bapak ki nek wis nesu ngedape-dapi ngilani. Malah sisan gawe aku tak weruh. Nek pancen Ratu Ndarawati ki iso menang karo bapak tak delok kaya ngapa kahanane. Pak. Mir. Aku mulai, Pak. Aku arep lapor karo kowe, Pak. Ki ana kahanan sing kaya ngene iki, bapak mikire piye? Nek bapak ora trima tak kon nyambut gawe dhewe. Nek aku karo Sinuhun Ndarawati aku jelas kalah. Aku matur ngersane bapak, Pak. Thank you.
nututi lamun katututan lamun mangsa prawira tiktoyo prawira tiktoyo ngong ronanggono magawe gelar hiro wang wang ngong Ndara Setyaki iya kok tiba-tiba mak bedunduk bedunduk apa nih sampean ini lho kondur teko mak bedengus kaget ya kulo Bagong non waredi wangsul bali ngopo apun nyaketan ngelarain untuk angkutan malah ratakan ngomah kulo aku tak takut karo kowe baliar ngopo ajeng matur kali bapak matur perkara apa wane niku rahasia blok ora non blok ora ora blok kok takut dosa aku tegel karo kowe yen blok tak jempalani Bagong mangga yen to niki masalahe napa kok ngerti-ngerti dijempalani ora ngerti kentang kimpuling lelakon pojok plereteng kanan kok ngerti-ngerti kula ajeng dituthuki niku masalahe napa monggo nek kula ajeng diantemi monggo ora masalah kula ikhlas nek kula salah aja kok diantemi leboke pangkun jaran kula disiksa nek pancen Bagong luput ora masalah ning ora salah ora kleru kok dijotosi niku terus pripun le mikir apa ora rumangsani kleru mboten kowe mau ning kedaton omong piye wah werna-werna lali punan pun sore wau wis kliwatan limbukan barang e wis ora iso mikir kula Bagong nun aja sembrono kula mboten sembrono kowe mau ning kedaton matur karo Kanjengku Prabu Ndrawati nek kowe arep bali ning Karang Kadempel nggih arep wadul karo bapakmu perkara Sinuwun Prabu Ndrawati mambegi kekarepaning Kakang Semar nggone bakal bangun kayangan ya apa ora kowe lah kok ngerti sampean ngerti bae terus rawuh sampean mriki aku didhawuhi supaya nyekel kowe lho iki piye ta iki kok sampean nyekel kula niku salah kula ta pundi ora sah dadakon salah-salahe yen kowe wadul karo bapakmu yen bapakmu nesu nesune karo Koko Prabu Ndrawati mengko kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan Semar iso mungsuh Koko Prabu Ndrawati pancen kuwi sing tak jarak aku saiki arep kepengin weruh Semar karo Kresna idek daya sapa ya ben padha-padha pamomonging Pandhawa Kresna pujangganing Pandhawa Semar pamonging para Pandhawa nek gelut menang sapa Bagong nun kaya aja sembrono aja sembrono iki lagune Mas Mantos ora usah kepenakmu dhewe Koko Prabu Ndrawati dawuh karo aku supaya kowe tak bondo sawetara wektu weh la iki iki berarti pancen wis numusi lek ku ngimpi dirubung sendok mau bengi edan tenan dirubung penari penari sendok wah atur nek kula bangga tak rampungi nek kula pasrah kowe tak bondo oke oke wis ben modar nang kene mbok men wis tak niati kok ora tau mlebu nang cangkeme Sencaki lho kok meng lambeku terus sing klebon larone apa mergo aku iki gragas wae ya larone iki ngerti mlebu nang cangkem aku kok apa-apa tak pangane urip mateng tak pangan abel Bagong malah malang kerik wae yen ngono kowe wani karo Setyaki den cacing nyong kepidak menungso ngolet ki ora ngrasake lara ning butuh males karo sing idak mongko cacing ki ora di perasaan Bagong ki wong diparingi perasaan aku ki mloro e masuk angin tak goleke tamba suntik tak blonyo awakku men mari kok mati diame-ame manusia macam apa kamu gugu karepe dhewe lah apa dikrone sampean getak-getak karo Bagong ki aku miris aku wedi gak no wah gak wedi ya iya ngono kowe wani karo aku wedian diamput lho malah misuh-misuh ya men ora minggat suara paku ora manut terus jaki gene markaning patimu jajal sekseni piyai semene Sencaki karo Bagong menang sapa mari dicoba coba ini ditukul lho rame dicoba-coba
Tuna dicoba-coba. Sayombo, sayombo. Mati dening aku. Mangga ta. Sikur keneng terus aku. Nah, semua tak tendang ayo meng sikil sikilku ki meng sekilan. Nendang ya meng mate lalu ngono. Ngantem ya luput, nendang ya luput sencake bungae ngantem karo aku. Wis jelas. Iya, kowe Setyaki. Ayo aja leren, maju rene. Jaluk tak ajar, jaluk tak remuk awakmu. Oke, oke. Pisan iki aku kalah. Ning saterusé aku yakin tetep kalah. Mula Setyaki penano neng kono. Nek kowe areng ngajak karo Bagong, nek kowe iso ngoyak Bagong, ayo aku pasrah karo kowe Setyaki. Sangoyak aku bekas copet deh. Nggres entuk copetan lek mlayu iso slep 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 slep. Ora iso konangan uang e. Ayo Oyan. Ora iso ngoyak aku laporke bapak ben geger Ndorowati karo Karang Kajem wis. Matek aku. Kok dadi Satpol PP kok ngelumpuk nang kene. Bagong. Heeh, anu ya, anu nggih. Ngapunten? Ora apa-apa. Ngopo kok raine pucet? Nggih ketemu karo sampeyan nek. Mriko diajar Sencake mriki ketemu Linmas. Modar kula jan. Ora kok ketemu bendarane kok malah nangis. Gong. Gong. Gong, kok iki jak omong kok mripate nang ndi-ndi? Ngematke bakso e. Wah, wis akene pucet ngelih. Wis ora iso nyambi iki engko wis ngrekam. Kuwi tu jatahmu. Kok tak ngono wae, goreng laron e malah. Saya akeh iki. Wis ben ra apa-apa. Kuwi ngopo kok batukmu biru, mripatmu biru. Ning gusine ra abang to? Abang. Mengko nek gusine biru ndak? Lindu-lindu wong bagus gusine biru. Ora. Kuwi ngopo? Anu wae, diajar Ndara Sencaki. Lho, sida diajar. Wes. Wes mau kok ndak tak sida diajar ora. Lah terus sampean mriki? Aku digawi bapak. Bapak sapa? Ya bapakku. Bapak sampean lho. Lho kuwi piye to? Bapakku rak Werkudara to. Lho, isih ajek to. Dengkulmu mlocot. Apa kon ganti bapak? Mbok menawa keng ibu gareng rabi meneh. Sogo telakmu modar ora. Kowe mlayu nggih. Wedi. Ya mesti wedi. Aku ora tau iso males e. Anggere ngantem luput cupet luput cupet. Anggere nendang ya ora kena edane. Ndara Sencake iki duwe aji lembu sekilan. Angger tak antem mesti kurang sekilan mesti ora kena. Mergane kowe iki awakmu cupet kabeh kok. Heeh. Terus ngene, aku mau didhawuhi bapak,
kon ngewangi kowe. Kira-kira kowe gelem ratake wangi. Serius. Lho tenan, malah ora meng aku Kakang Garoso Kakang Anturjo. Kabeh do ngewangi karo kowe. Kira-kira piye? Wani ora? Wani. Ki mbok digolek ilange ditablek iso ora ta iki? Ya ini kok golek ileng. Lah yo peteng banget to. Ketara kok kuwi. Wis e ora usah wedi. Wis saiki ning kene tenguk ning ngarepku kene. Engko nek Mak Setyaki tekan kene arep ngajar karo kowe. Aku sing arep nandangi. Mbok dilegong, leg cengelmu iki, Gus. Tajar kowe ora. Mangkel aku iki tuwae, Mas. Arpa sampean ki bendaraku sampean ki nom. Wong tuwa kok kon nelek laron. Kaya ngomah ra ono sego. Bajare sok goreng. Engko. Lah. Padha wae wong senengane ya doyane kok dadak. Wis ngonten mawon nggih tak tunggune kene. Entene kene. Kira-kira majelis dak ora trimo, omong aku ajari. Omong karo Kakang Garoco ya ben diajar. Omong Kakang Turjo ya diajar. Iki kabeh ngewangi karo kowe. Ngambung ora malah meng pipi e. Meng pipi ki ra apa-apa, cipika-cipiki. Tondo apa pas duluran. Iya, iya. Tantenane kene, wah gleleng ya aku arep sumbar. Tak medeneng iki. Iya, malah ngerik. Ra apa-apa wis sakarepmu. Rada memburi. Iya, iya. Wah ngatur banget ora. Senjak kita kan langsung tak tantang. Piye? Ngejak gelut nek ye. Kono muni mati dening aku. Ndoro Antarsena, Ndoro Galgoco, Ndoro Antarjo. Ndoro Sejaki diajar kurak. Ampun, ampun, ampun. Wih lah kaya. Ini kan apa? Melayu-melayu ini kan apa? Oh, kaya apa? Ini apa yang ngirung barang? Ngosek, ngosek. Ndoro Sejaki kok kaya latihan. Gestrek. Kene mandek kesel kok. Iso ngoyak aku wis iki. Yo, ayo manut karo aku. Angger Antarsena. Hooh, Mas Cilik. Angger Galgoco. Iye, Paman. Angger Antarjo. Iye, Paman. Wegah wonten ing mriki. Ya mung ngisis wae kok. Ora ngopo-ngopo kok kayane ana masalah karo Bagong badhe kula rampungi. Yo dilampungi. Rampungi gong ana perkara dilampungi ben gek padhang kahanane. Siap. Karepe piye Mak Cilik terus tok tanting wae. Oke. Karepe piye kowe? Terus kaya lho. Kaya kowe mau wis tak ajar. Mau-mau saiki saiki. Mambu-mambu. Keri-keri. Mau-mau saiki saiki. Wah, jan. Rada mundur le mayang. Temlekan. Ya ngono kowe wani harus diaki. Sing tak wedeni awakmu. Ora minggat suara paku. Wis gawe wirang Setyaki gereh margane patimu panggal tayoni. Lho, wani tenan, wani tenan. Kowe kuat nadai kekuatane ndara-ndara ku sing lengganeng mburi iki. Kelakon kowe Boyong Bagong. Lho, nggir, apa majile? Bagong kok nantangi kados ngaten. Ya pancen tenan kok. Nek majile arep ngantemi Bagong, sing diantemi aja Bagong, ning Antarsena. Sing mbok jotosi Kakang Garoco, sing mbok jotosi Kakang Turjo, sago dadi sulih Bagong dijotosi Mak Cilik Setyaki. Wah. Ampun ngoten, Gil. Jalan mriku kok kados ngaten. Iki tenanan. Tenanan ora mung guyon. Mula manut wae Mak Cilik wis. Kersane piye arep dijotosi nek perlu sampean nggawa godhong si kuning. Ning sing duduk ya aja Bagong. Antarjo, Antarsena, Gatutkaca. Ya to, Kang? Ya, Dimas. Lah. Piye? Si Dora. Kok pucet? Kok saged ngaten? Mergo Bagong kuwi abdi kule. Bagong kuwi abdine Pandhawa. Aku ora ketang sithik tau tate digudang Bagong. Tau dimong karo Bagong. Mulane ana wong sing arep gendak sikur karo Bagong, aku ora trimo.
Semono kok Kakang Garo saka Kanturjo ya ngono, rumangsa wis tau dimong Bagong. Nek ana wong sing arep ngantemi Bagong, mesthine do mbelani ora trimo. Bagong itu kang pamomonge anak-anak Pandhawa kok arep dijoto sisak pinake dhewe. Apa nek kira-kira mak cilik ora tegel jotosi Antasena Gatotkaca Antarja dicoba wae. Jajal Bagong ora usah gelut ning mungsuhmu aku wakile Bagong. Ya coba ye. Yo piye? Wong iki nek ora salah iki nek ndi-ndi dibantu karo wong. Ora kok mung sak kepenakmu dhewe dumeh didhawuhi karo kakane terus Bagong iki berkali mati, Bu. Botak dereng aku. Saiki piye? Kowe ngomong apa saiki, ha? Ayo muni ya. Muni ya, guys. Yo. Ya piye ora ya. Ya wis. Ya wis piye? Ya wis Bagong aku. Aku ora sida mulo soro karo kowe. Tapi ya ora sida iki wah, kene wis mempeng e. Kene wis nyewa tukang pukul telu e. Pukul batu bata, pukul batu kali, pukul gundulmu. Rasah nesu ngono iki kok nesu ora. Nek sampeyan ora arep melu-melu perkara iki wedi karo putra-putra Pandhawa, mundur. Mundur. Mula aku ditimbali koko Prabu Ndarawati. Iso alasan toh. Mula ana tetembungan 1001 alasan. Mundur, Bagong ampuh apa piye wis terserah. Nek sing penting sampean aja nganti nyekel karo Bagong. Nek sampean demok kulite Bagong, mungsuhe lancur-lancur Pandhawa terus siap. Makasih. Yo podo-podo. Beres pisan lah yo. Jane beres kowe gendang bali ana apa ndoro bapakmu ora usah adul-adul yo gongke. Malah yen perlu engko sak budalmu aku nututi karo kowe. Nek wis tak tututi aku arep bantu karo bapakmu karo Kakang Garoco Kakang Antarja. Siap. Weh, aneng kula mulai iso didukani bapak mergane kula mulai kon gawa pusaka telu tumbak Korowelang payung tunggul naga kali pustaka jamus jimat lima sada ndara lah terus piye wah kula dhewe ya ora iso mikir Korowelang payung tunggul naga pustaka jamus klima sada kok tanpa kenyana-nyana kok kaya melu lakumu go kula ya ora ngerti kok kula ora nggawa besi berani lho iya kok iso detekan kene lho ning ora memper mergo kowe tak kandhani go pusaka telu kuwi janjane ora pusaka ning kedadian saka ratu-ratu sing ampuh jaman semono ratu sing didaya kula wujuding pusaka ning panggraitane tanpa beda kaya menungso ngono ya iya wis rasane dadak wedi pusaka telu boyong ning Karang Kadempel sak pungkurmu aku nusul karo kowe monggo yen perlu bapak karo sinuwun Prabu Puntadewa Siwa Ngamarta tak suwune supaya tedhak ning Karang Kadempel estu nggih Den iya nggih nyuwun pamit niki pusaka kula gawane kula tak bali matur karo bapak ya sing ati-ati go nggih Sinayeng manggulung mintonaken
mintonaken dewi kramani ro ong kang mitra neng asto haneng asto ong Arjuna lunen paring adab ora mati duga mono lah kok dadi Setyaki malah ora ngetok monggo tak utus supaya nyandhet kelawan lakune Bagong Duri Arjuna lunen paring adab rasaku kok kaya ora kepenak kepareng Paduka Kanjeng Kakawu Prabu. Aku tak munggah ning kayiwangan bareng Paduka. Aku tak nyuwun prisa kelawan Sang Hyang Pikulun Jatimurti. Niate Kakang Semana iki mau pancen lair batin nembakan balung kayangan. Apa ana niat ingkang sinandhi ingkang sinimpen legetaning penggalihing Kakang Nayantaka. Ingkang darbe niat ingkang ora prayoga. Mboten Kakawu Prabu lajeng ingkang rayi. Sawetara wektu tunggulana ning kene. Mengko sawise aku entuk pangandikane Hyang Jatimurti aku bakal nemoni kelawan Sira Yai Arjuna Kakawu Prabu sembah kula ing nderekaken jentar Paduka iya Yai Janaka Prayetno semuliris semuliris eko balik om om matur nuwun ten sampun kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel. Kakang Semar yo mung sejatine bakal nanjehake Kakang. Nanjehke perkara napa? Pusaka Ngamarta katelune, tumbak Korowelang, payung Tunggul Naga, lan pustaka Jamus Kelima Sada. Uncat saka pagedhongan pusaka. Apa playune pusaka menyang Karang Kadempel? Sejatosipun pelajaring pusaka ngetutke kalih anak kula Bagong. Tumunten sampun dipun pasrahaken dhateng kula lan sak mangke sampun kula papanaken wonten ing papan ingkang murwat lan boten badhe wonten menapa-menapa. Ya to yen pancen kaya mengkono Kakang, aku ngaturake panuwun lan nedha nrimo. Sarta uga ngaturake sepira keluputanku diagung pangaksama. Dene meh bayaku kerut larut kelawan pengendikaning Kakawu Prabu Indrawati Kakang mboten napa-napa. Ning sing baku gegayuhan kula menika mboten gegayuhan kula pribadi. Niki kangge negara Ngamarta.
nganti kula rewangi kaya ngeten iki heh mergo gedhening tresna kula kaliyan negari Ngamarta. Pengajap kula kawula sak Ngamarta sami gesang ingkang sae. Embanipun kados wonten ing Kayiwangan mboten wonten raos regejegan, mboten wonten raos mungsuhan, wontenipun namung raos matsinamatan daya dinayan. Kadidene gesang wonten ing Kayiwangan Ndara. Yoto yen kaya mengkono punto sak kadang bakal jumurung kersaning Kakang Badranaya. Ha matur suwun, Den. Semareka Den Prayetna. Samurires eka bali. Ong. Titiyani Gandayani. Trisanya Purnama sasi. Kilar-kilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti. Yen to pancen kaya mengkono kelilan ana sawetara wektu punta lan Werkudara bakal cumondhok ning Karang Kadempel. Ah menika langkung prayogi Ndara mi. Ora trimes sanggrah wonten wingking mriku Den. Kang Yapala Pandhawa ya gumulung. Koten Prayetna semuri reseko balik titiyoni gondoyoni trisanya Purnama sasi ingah lancur-lancur Pandhawa. Iya kek aku sing sowan. Iya Kyai Semar aku sing sowan. Iya Siwana Yantaka Agung sing sowan. Enten apa Gus? Gandeng pundhenku Pandhawa Siwa Puntadewa rawuh ning Karang Kadempel. Kejaba saka kuwi ya bapak wis rawuh ning Karang Kadempel. Apa sediyane Kakek Semar bakal sinengkuyung dening para Pandhawa, utamane kabeh para putra mligine aku Kakang Garut lan Kakang Anturja. Pun samapta ing gati sawigaing diri bakal mbantu marang kersaning kakekne Semar Badranaya. Matur nuwun, Den. Derek bingah kula. Nala gareng Petruk Bagong dalem Pak, dalem Pak. Piye Pak? Ndaramu nom-noman iki jagung ana sing apik-apik. Aku tak ketemu karo Sinuwun Prabu Darma Kusuma karo Ndara Werkudara. Tak rembugan sing becik-becik tak rembugan cara rembuganing wong tuwa. Oh nggih, ngestokke dawuh. Nggih ngestokke dawuh, Pak. Nggih, Pak, ngestokke dawuh. Den kula titip Karang Kadempel. Tentrem lan botene saka sampeyan lho, Ndara. Ya, manut karo kersaning Kakek Semar. Ya wis ora apa-apa karang mbangane dadak diseseke. Kesel ya awake. Dipun sengecaken nggih, Gus. Iya, nola gare wis ora kurang kepenak. Ngersake ngunjuk napa? Niki mumpung bapak mboten wonten, kula arep sampeyan karo Ndara Garut Candra Antarja jagongan mat-matan bebasanipun wareg sing tanpa mangan, seger sing tanpa ngombe. Aduh kecerdasan ya kena.
bedak-bedik ya kena. Apa ini bedak-bedik? Bedak-bedik ya apa? Bedean, ini bedak-bedik ora. Anu wayo remi, hus. Bagong ini apa ora? Ini entah 6 cukup lagi. Iya, ini kalau aku tumbas ke alatnya. Rasa. Enggak, moh. Kowe tak goleke cilik rusuk. Wong kok omongane bangsa kaya ngono lho mbok ya sing apik kok ora kaya bocah cilik ora. Gunjang kancing langit kelap-kelap aton. Plerkin sanging ngrisang mawe gandrung ngramyang balaning sang Betari Durga. Wis manjing madyaning karang kadempel eling-eling watak kajiman datan sumrupan dening sinten kemawon. Sigra manjing angganing Sang Antarja nalika semanten dadi malik watekaning Sang Antarja nyaut Sang Garuda Coli narak wani kagiat Sang Antasena wau. Pripun? Reng apa anu dalem? Gong piye anu dalem? Iki ketoke karang kadempel. Ana sing tumindak ora prayoga. Kecarane Kakang Antarja ora ana apa-apa kok greng kaya buta nyaut Kakang Garuda. Weh lah ditulungi den ah mesake ora. Ngati-ati. Iki demit-demit disebar karo wong sing ora seneng karo bapak. Buktine Ndara Antarja ketoke meneng bae kok ngerti-ngerti ngeruh kaya buta nyaut karo Ndara Garutkaca. Ora ngalamun lho, Tru. Ora ngalamun. Arepmu kok nek Kang Slupan. Ora ngalamun. Mripate iki dijereng. Ora aku ora apa-apa ya, Rek. Bagong sing ora ngalamun. Ah ora tau ngalamun, ngalamun ki apa ta, Tru? Mbok wong ki realitas aja. Rasa wong ngalamun sing werna-werna nek nganti. Terus, weruh ora kowe? Weruh apa? Clorot abang-abang mau. Jarene wong tuwa ki nek clorot abang kuwi daru beksi. Kuwi teluh brojo. Kuwi santet. Mula ngati-ati, wong melek ki bakale entuk kekuatan. Ora sembrono kowe soalé. Nek nganti Kang Slupan aku ora kok reng aku ya ora kok aja nganti kok ya nek nganti ana apa-apa cilaka awake dhewe mati dhewe aku wong lho wong Sambatoy ora metu saka ragane kakangku Antarja. Aku mentolo karo ragane kakangku Antarja. Pulo soro dhewe ke woi ladar Dimas karang kadempel ditekani jim setan priprayangan. Ora pangling balane Betari Durga. Aja ngalamun kang dak Kang Slupan jiwane iblis ya Dimas.
Gong, eling le, eling. Gong sadar le. Waduh, demit apa ya? Nyedot-nyedot barang ini. Gong sadar. Iya leh ku arep nambani cah iki. Monggo biasane jarene wong tuwa iki nek demit iki wedeni mung karo mambu sing ngapek. Iya. Tidak ono. Nerang nganti meko kae ora. Kapokmu kapan? Kowe nek rung nganti metu rung arep. Lho kok iso ora gereng. Truk. Mambu banget lho, Truk. Wis eling to kowe? Wis e. Waduh. Ayo nyuwun ngapura. Udan iki tak wisui nganggo sabune ra ilang e. Kebangetan kok iki, Truk. Ngati-ati lho, Gong, ngati-ati. Iki kabeh karang kadempel kawulan ukes sing padha kang slupan mesti dis tibani karo daru beksi wisa racun mbuh sapa sing nibani mulo melingku aja ngalamun le ha aja ngalamun wah ngati-ati pokoke ya Tro pripun Ndara Gong non nek kowe nganggo netra batin sawangan dampak-dampak laku ning demit semtan priprayangan akeh ora jamak-jamak. Iki nek ora disingkirke dadi maksiat terus kowe matur bapakmu, kowe njaluk pusaka bapakmu sing iso ngalahke demit. Saniki? Iya, nggih. Ayo Gong, ya. Kanjeng langit kelap-lapatun terkin sanging risang mawe gandrung pak sampeyan ora nyawang karang kadempel kok pak karang kadempel piye toto lahir pancen tentrem ning batin kobong karang kadempel kobong kenapa ngendikane Doronto Seno akeh jim setan priprayangan sing dikirim karo wong supaya malik kiblating para kawula sak karang kadempel iki mau Ndarantarja kang slupan dilingke karo Ndara Antasena, Bagong kang slupan, aku sing nglametke. Ndara Antasena dawuh karo aku, "Bapak kon maringi aji Jaya Kawijayan sing iso nyingkirke demit." Apa ya? Ayo. Kudu duwe, Pak. Kowe engko nek ketemu demit, kowe ndonga teguh yuwana slamet, slamet saka kersaning Gusti. Muni ngono, engko demite kobong. Teguh yuwono slamet slamet saka kersaning Gusti iso Gong dabalke siap teguh yuwono slamet slamet saka kersaning Gusti wis ngono kuwi teguh yu ayo le yuk teguh yuwono slamet slamet saka kersaning Gusti Bagong dabalke teguh nang gone slamet piye Pak teguh yuwono slamet slamet saka kersaning Gusti goblok mantra yo ora dibulan baleni. Ora ana kekuatane. Teguh yono slamet. Slamet adine Teguh. Truk. Aku ajari, Truk. Oh, ora apal-apal kowe Teguh yono slamet, slamet saka kersane Gusti. Teguh yono slamet, slamet saka lor. Ora. Kersane Gusti. Saka kersane Gusti. Heeh. Dabake. Teguh yuwono slamet, slamet saka kersane Gusti. Teguh yuwono slamet, slamet teguh karo yuwono slamet. Ay ay ay. Ayo ndi wong karang kadempel. Udus. Teguh yuwono slamet, slamet saka kersane Gusti. Teguh yuwono slamet, slamet saka kersane Gusti. Teguh yuwono slamet, slamet saka kersane Gusti. Halo. Mudiar, mandi Bapak.
Ndi wong karang kadempel. Udus. Mas Teguh. Teguh yuwana nang gone Slamet. Slamet utang karo Teguh. Seko kersaning Slamet. Duh. Cocok bumbunamu. Truk. Aku rapa le, Truk. Teguh yuwana Slamet. Teguh yuwana Slamet. Slamet nang gone yuwana. Cocok bumbunamu. Teguh yuwana Slamet. Slamet seko kersaning Gusti Modar ora kowe. Weh, Teguh yuwana Slamet. Slamet seko kersaning Gusti Kobong awak. Waduh. Teguh. Go Teguh. Kowe nang gone yuwana. Golehi Slamet. Slamet seko kersaning Gusti. Waduh. Modar we. Kobong awakmu we. Do melu golek Demit. Apal boreng Teguh yuwana Slamet. Slamet seko kersaning Gusti. Teguh yuwana Slamet. Slamet seko kersaning. Teguh yuwana Slamet. Slamet Teguh le. Gah aku. Nang apa rek? Kuwi lho. Teguh yuwana Slamet. Ora to ya ora tekan kowe lho. Teguh yuwana Slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Kuwi lho. Gong, eh. Kene rampungane kene. Teguh yuwana Slamet. Slamet. Wah, Demit iki. Liyane kok kon maem sosis. Teguh yuwana Slamet. Amot ya ora kowe. Tok apake gong ah cokot sisan. Tugel sirahe. Kaya Ndara Gatut kancaku pancat pundake tak tugel sirahe. Kuwi dimbanke watu aja. Dimbanke ora. Mati. Karmu ora. Setan yang di oke banget deh. Wedus. Ada apa? Setan yang medeni gong. Apa? Weh, lagi sing mbok menawa jenenge kuntilanak. Lho kuntilanak kok guyune kaya seniman. Teguh yuwana Slamet. Slamet seko kersaning Teguh. Teguh yuwana Slamet. Truk. Aku lagi weruh Demit iki ana raine loro. Apa? Tenane gong, weh domongi kok sing rai dhuwur wedok. Sing sijine lanang. Kok iso? Woh. Godhek wae simbar jajan. Tadi duwe ya? Ya ya. Karo donga. Ya Teguh yuwana Slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Teguh yuwana Slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Tara. Tara kuwi lho. Dibuka karo dicarapa to, Pak? Iki nggo Sembrono. Iki nggo Sembrono. Teguh yuwana Slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Ora apa-apa, ora apa-apa. Teguh yuwana Slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Ora apa-apa, ora apa-apa. Teguh yuwana Slamet. Ah, iki napa kok nyok? Nyok tirung kuwi ngapa? Gemes ya aku. Saen tuwe lah. Ora wani nyokot kono ya nyokot tirungmu. Emoh ora jero ora. Teguh yuwana Slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Karep ngapa? Teguh yuwana Slamet.
Ramat seka kersane Gusti. Meso nyaut. Asine, Tru. Aku iki wis di pangani karo demit pirang-pirang kok. Kowe yo oleh mempeng lho. Ah teguh yo ana sa. Sampe saka ning Gusti. Aduh mati aku iki. Piye, Gong? Wis aku wis aman nang kene wis. Aku tentrem aku, Tru. Tangi kowe ketibanan demit ora apa-apa. Aku tibanan ora masalah. Iki lho kaya ngene. Ora apa-apa wis ben meneng kowe ora salah piye-piye neng kowe. Wis neng kowe, Tru. Rasa piye-piye neng. Bagong kuwi wis jenenge ora jamak-jamak nanti kono. Masa ditadai Eman 20 ora eman karo kok ngono ora teguh yo ana slamet slamet modar kowe khusus kowe tiba usan teguh yo ana sang sorong modar kowe rasa tak ketokke ndak teguh yo ana wujuh edan iki yo ana slamet slamet saka kersane Gusti wis. Tru? Demite nggo selang. Demit tukang nyirami maning sajake. Teguh Yuwono slamet slamet suwasaning Gusti Teguh Yuwono. Teguh Yuwono slamet slamet saka kersaning Gusti Teguh Yuwono slamet slamet saka kersaning Gusti Teguh Yuwono slamet slamet saka kersaning Gusti Teguh Yuwono. Eh mutiar kowe. Kapokmu kapan? Diukel. Kok kapan iki, Reng? Tak ukel. Kapokmu kapan? Modar pokoke nek tak ukel ora. Oh, ah. Oh. Cilik. Nuwun sewu, ora jeneng aku arep wani karo Mak Cilik, nek Mak Cilik arep gawe bubrah kegayuhaning Siwana Yantaka, Mak Cilik kudu mentolo karo anakmu dhewe. Siwa Punta wis rawuh ning Karang Kadempel, Bapak Kiai Jodipati wis rawuh. Apa Mak Cilik arep tumindak kaya ngene? Apa sampean ora ngrasake jaman sampean kuwi tansah dituti karo Semar? Lah kok mentolo mentalane sampean kuwi arep bebeda gayaning Siwana Yantaka. Nek ngono pancen Mak Cilik iki ora ngerti tresno asih karo kakekne Semar, ora ngerti males kabisane kakek Semar. Terusno, monggo tekan Karang Kadempel. Nek arep dadi bebeda, bebedanen Semar Putranaya. Nek kewirangan sampean aja nganti sambat terus sapa-sapa Mak Cilik. Wah! Ah. Antasena piye mergo saka abot-abote kok ora bungone nyuwun kelawan aku ngrewangi marang kersaning Kakang Prabu Kresna wis aja tok penggalih mundur nyawiji karo para pundhen Pandhawa iya nggir bocah bagus. Mareka den prayitna semuriris semuriris eka balik ditiyoni gandayane ing
Semar. Sopo? Dekyo koro Jajal Werko. Jajal Werko? Iya. Koro do kagok ngonmu nganggu toto bosone buto palemu dadi buto kirung suwe. Wah. Lapa dadi kaya mengkono ucapmu? Iya. Iya. Mergo aku ngerti karo sampeyan. Nek kula ora ngerti karo sampeyan tangeh kula wani mapake buta sing gedene semanten mestine Semar bakal tekaning pati. Ning gandeng pasuryan sampeyan iku duwe rasa memungsuhan kali kula, ning batin sampeyan iku ora duwe rasa memungsuhan kali kula. Awi. Perkara niki dirembuk. Kula ora duwe niat liyane kepengin bangun kayangan gawe tentreming negara Ngamarta. Ora kesasapan niat ala liyane. Lahir batin bumi langit dadi paseksen Semar ming kepengin dandan-dandan negara Ngamarta. Ewadene niat kula niku mang arani tumindak sing ora apik monggo mboten napa-napa. Ning ampun terus sampeyan mutusi perkara kaya ngeten niki sing dadi nyatane. Nek genep setahun rong taun Ngamarta ora owah kaya sing kula jangka, la niku tegese kula duwe kekarepan sing ala. Kula duwe niat sing ora apik. Lumerek ing wanci gumanti ning dina mengke sampeyan arep entuk bukti Semar niku niat mboten ndandani negara Ngamarta. Lan sampeyan kudune malah mbelani kali kula ora kok malah dadi pacoban tumraping Semar. Wong apik alane negara Ngamarta niku mengke sampeyan ya bakal ngembet asmane sampeyan ya ngembet jenenging Semar. Ora Semar golek jeneng mboten. Ning niki dadi kewajiban kula dandan-dandan tumraping Pandhawa lan tumraping negara Ngamarta sinuwun. Wah! Jagat Dewa Batara, Kakang Semar. Pancen ora tedas dicoba dening apa-apa tegese niate Kakang Semar kuwi lahir lan batin. Ah, matur sembah nuwun. Yayaji apa wis rawuh ning Karangkadempel sampun? Werku Dara, iya sampun. Menyang endi Kakang menika mlempak teng Pandhawa Karangkadempel menika napa Dara? Wis rasa kakehan gunem sing tanpa guna. Ayo kowe mulih. Ayo mulih sak wadya balamu dikukuti kabeh. Kowe ganggu gawe kula wargaku sing nang kene, sanak kadang mitra kawruhku sing nang kene. Kowe ganggu gawe katentremaning kula wargaku sawan kene. Ah, kumbala geni. Nyuwun pamit Kakang, nyuwun pamit. Daya wis petingal padhang Ndara. Mugi-mugi kelampan anggen kula mbangun kawula sakwetahipun bekasan mujudaken papan ingkang reja, ingkang tentrem lan ingkang rukun. Iya, Yai Semar. Purnaning gati pungkasaning crita kula dalu punika nawi wonten lepatipun diagung pangaksami Sura Sudirajaning ingkang ratsuh berasta teng kapingulah Darmastuti. Rahayu ing samya makarya, rahayu ing samya pinanggih. Suminten bakul tilo cekap semanten cerita kula dalu punika, Ndara.